Ide. Salah maning bae masa dalang melu wayang maji jero kotak. Tak kek terbos aku ya. Ayo. Ah, plang plongo. Ya beli. Beli. Ya melu maji kotak karo wayang. Ya ora. Ah, beli. Dadi wayang merupakan gambaran ya. Kita urip dilaksana wayang sing anane sadurung gebokan. Bakal urip aja ngaku wani, aja ngaku pinter, aja ngaku diksura di atas langit Mas Ana Sidrotul Muntaha kaya wayang bakal jam 3 esuk gledak manjing kotak pada manusia bakal mati sing digawa dudu pangkat jabatan dudu umah gedong dudu rabi ayu sing digawa iwal iman karo islame kuwen artine wayang bunje ya iya tulis sing haram dudu gamelane dudu sandiwarane dudu wayange apa kudu sing haram bakal kudu weruh sing haram ku wong nontone ji wong nontone ya iya bisa sing haram wong nontone nah roka kene ya ya umpama ana bocah wadon karo bocah lanang ya sing wadon bedake kandel sing lanang pakaiane necis mangkat sing umah ditakoni bature arep mendi arep nonton sandiwara ya sandiwara pas sandiwara panca indra sing endi sing losara ning endi janane ning balai desa jati mulia acara apa acara ngruwat bumi utawa bumi loka ya tekan ing kene nontone ben ngarepe panggung ben samping panggung bocah loro ya nontone ning peteng-petenge ning tanggul kali ning karang suwung iya. Jakarta bengi kena angin bedak karena wangi merangsang terjadi skandal hubungan antara lanang karo wadon tanpa ikatan akidah tanpa syahadat terjadi skandal gendongan tuh iya. Lanang karo wadon plembung meteng karena ora kawin lamun anake lahir takonna ma iya. Bakal kenang ku bapane sapa karena beli kawin cak priwen jawabane embok ditakon ning anake ma bapaknya reyangku nanti ma siapa je? Siapa je bapaknya reyangku? Lah, sro, ngomong apa mboknya? Kaji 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 siapa? Ah jari ma buca sewaku baca di lantai ini nanti kalah cengking kin ma iya kan? Ya jari mboknya nang ya bapaknya irama ya ya langka nah ini kono kan karena sing aran tongtolan merupakan tuntunan meten sing baguse tinggalan sing blesake jadi bakal sampean rasa umat yang kanjeng nabi sing bagus perbuatane karena priwen apa bakal islam iku agama sing nyelametaken karena islam asal kata saking aslama sing artine selamat sing sapa gelem anjing islam bakal selamat uripe dunia sampai akhirat kornon sana iya iya ya kun ku jara sirasan jara sampean sing selalu merugikan agamanya wong sejen kuyun sirasan lebandi merugikannya islam lebandi lebandi jari sini lebandi ya gini manusianya kejaksan sing pinter jari cewek sing bener jari cewek ya satu contoh ya bakal wong agama kesayangan mah ya bagian jengkang jengking ke anak sing disembah orangnya ada wujud dia ya beli waktu trimurti un sesembahnya wong kesayangan tapi bakal wong islam jengkang jengking langka wujud dia berarti kun kubung edan berarti agama islam kubung sowak jara siapa? Jara kita jara sirah kan? Ya ya pada baik kita akan melakukan sholat sembahyang jengkang jengking pada baik anak sini sembah ah masih disembah jari siapa langkahku jauh langkah wujud di langkah apa jauh bang islam bahkan agamanya sini disembah pak trimurti dewa tempat kau iya arca arca kunku apa bentuknya watu watu iya watu watu dewanya kita mah disembah ya disembah dijadikan Tuhan iya arca ku arca watu iya disembah disembah nih kita astagfirullahaladzim ah siraki waras tak beli ya waras sembah pribin baga waktu kuunku sesembahannya kita ya wis tak pake gambaran ya apa gambarannya lamun ningkene watu ningkene gula di ya. Tengah-tengah satuan semut ya. Secara akal semut apakah milih watu apa milih gula oplok sirak ya takon ya wis pasti bocah cilik kau wis beru bakal semut maya milih ini watu aja nih gula semut milih ning gula kesletor semut milih ya ning gula beli milih batu ya beli ning berarti pinter semut harus sampean oh
rambut mah jengko-jengko, kalah kenang semut. Semene kita gagah, semene kita ganteng ya. Semut milih-milih apa? Milih gula. Milih-milih batu kan? Beli. Nah ngapa sampean manusia milih batu? Disembah-sembah, dijadikan Tuhan. Buruk, batu disembah-sembah. Semut mana ajar satuan langkah otaknya. Milih-milih gula, beli milih batu. Nah apa sampean milih-milih batu? Ya wis, batu tak gula nih. Terus? Ambran semutnya mengwatu. Anak Tuhan disemutiku. Untuhan apa disemutiku? Paingan, paingan Tuhan disemuti. Raine garai kesemutan kabe bocah kene. Kita masih disembah. Bakal pengen urus ini sembah siapa? Harus sabancang ayo. Bakal disembah kabe umat Islam ning antero jagat. Iya. Sini sembah iwal Gusti Allah aja wajalah. Gusti Allah sini sembah ning kita. Allah. Allah. Sing disembah ning sira. Iya. Allah. Bener. Kun ku sing aran Allah ku. Kaya kita tak wujud dek. Waduh. Lamun kaya Allah. Ya ora. Sing lampene abang ta Allah. Ya bener. Oh, kaya sira mani kala jengking. Sira mani kala jengking aja melon ngomong. Dadi kaya ngapa sing aran Allah ku? Bakal sing aran Allah beli kena dipadakna karo makhluk liyane. Najan beli katon karo mata, beli kejamah karo tangan, tapi ning anane secara keyakinan lamun sirang rasa makhluk yang Gusti Allah pengen para karo Gusti Allah gampang carane. Primen carane siji sing penting ngucap dua kalimat syahadat, loro sing kerep istibare, sing gecek nyebute bakal para Gusti Allah kelawan ucapan inna akromakum indahu tatakun kelawan jalan takwa. Sing takwa bakal pengen para karo Gusti Allah takwa. Takwa, ya kun mau pakai takwa mas kebiasaan kita takwa makun. Sing bener lah. Ah, buru takwa ku. Pengen buru sirane. Takwa. Bahkan sing artine takwa barang geletak ya digawa kun arane takwa. Takwa ku barang geletak digawa. Takwa. Kun arane takwa barang geletak digawa. Lamu sing geletak duit? Ya digawa. Sing geletak lambi bagus? Ya digawa. Sing geletak emas? Ya digawa. Sing geletak telepon kebo? Ya di. Jare takwa ku barang letak digawa. Sing letak jabur enak digawa. Sing letak duit digawa. Ya. Lamun sing letak endogeng kebo digawa beli. Aja mang trepong kebo kejaksaan. Digawa bae. Terus di, dicampur karo gula. Dinakna ning bangsa kiyenku. Kanggo sarapan sukiki. Bagen sirane mangan trepong kebo. Tone barengan karo Rasid ya. Jare sibut sing aran trepong kebo ku enak ta beli? Sing aran trepong kebo enak beli ya enak berarti, berarti pernah mangan. Oh endok kebo enak ta beli enak berarti pernah ngrasakaken sirahi aduh kaya langka beras ba mangan endok kebo ya enak ta endok kebo ku enak enak berarti pernah mangan. Eh bocah ki ngaduk ini masa siput mangan endok trepong kebo keder ya keder beli iya kita pakai keder dewek. Sira maning wong sejen. Dadi bakat takwa-takwa kudu dudu barang letak digawa. Bakat takwa iku merupakan titian nglakoni apa sing dadi perintahe lan ninggalaken apa sing dadi larangane. Kun artine takwa. Lan takwa kuwi wujude Gusti Allah. Iya. Eh, takwa weru ya. Kawitan apa kok? Kan sini ngarep kah. Nah. Apa kun ya? Ah iya, simparek ya. Kan ya kejaksaan. Kawitan apa kan? Rambutan. Ditan apa? Rambutan. Rambutan. Ana woe ana pang ana kuning rambutan. Bener kok. Iya. Dudu kuno. Jare kula mah wit pelem kuno, Kak. Witan apa? Wit pelem. Sira mah semono wis jelas e. Woe abang ana kuning kuno rambutan kuno. Eh, karuan pelem rambutan. Pelem rambutan. Pelem rambutan. Setan. Lah, mengadihin ke kini ki wong takon saya dijawabnya karo gulet ya kita takon kan witan apa rambutan nah jari sirane wit belum anak masih witan sijarane loro oh witan rambutan kan kak rambutan nah, sirane jari kita mah belum kan kak kita woy gede gede oh sirane mah salah katon tuh semua harus katon jelas witan rambutane ya wis hey. Jari AA apa kan kak rambutan oh rambutan iya biasa baik arah ini aku iya rambut yang bocak ingin rambut burak santak itu sampean dia kan kita rambutan iya yakin rambutan rambutan karena godongnya ini ya nah bisa nih godong rambutan bisa obat osik kenang apa
Takone mono-mono. Bocah cilik kau baru kecaksan. Maka kodoe bisa ubah sekian angin. Kenang apa? Angin. Kenang angin. Ya iya. Bener? Iya. Kenang apa? Lamun iya bener obah osike godong kenang angin. Kaya ngapa? Sing aran angin. Kaya ngapa wujud angin? Eke. Oh, wujud angin ko. Iya. Wah. Berarti wujud angin abang ya? Abang. Abang kecaksan. Oh. Wujud angin abang. Oh. Oh, aton abang kan kini awak uang awak awak macan, awak uang macan tutul. Abang sotan kerokan kan? Iya. Kita beritakan abang kerokan tapi anginnya kaya ngapa wujudnya? Abang tak ireng kuning tak hijau si aran angin tu. Ya apa asalnya masuk angin? Dikerok anginnya metu. Anane abang? Bener metu. Iya. Kaya ngapa? Lama iya bener anginnya metu. Bisa jemelan ngomong setan menyek setan. Kayang apa angin? Los. Jambu beli beru. Beli katon. Iya. Beli beru. Lamun iya angin beli katon beli beru. Ana beli rasanya angin. Jana rasanya angin. Kayang apa rasanya angin? Sriwing sriwing. Terus? Adem sepoi sepoi. Nah. Rasanya angin. Iya. Adem. Adem. Sriwing sriwing. Sriwing sriwing. Terus epoi epoi. Sepoi. Sepoi sepoi. Rong dinan Jakarta bae ngerti sepoi sepoi. Angin ku rasane adem, adem siriwing. Iya. Sing aran adem, sing aran siriwing-siriwing kaya apa wujude? Cerok ngomong gak? Bakal iya bener angin ku adem siriwing-siriwing kaya apa rupane? Ngomongnya mengenen maning baik. Lah, keder kan? Iya. Jadi ya. Bakal sing aran Allah itu bener ning anane. Asal yakin kita bener-bener ngelakuakan apa sing tadi perintah orang kejamah karo tangan berikan karo mata tapi wajib ning anane kun sembahan yang kita manusia karena kita ngerasa yang kita wayang pasti ana dalange yang manusia pasti ana sing gawene iwal Gusti Allah aja wajalah. Jadi bakal sira pengen weru karo Gusti Allah ayo bareng-bareng ucap dua kalimat syahadat manjing agama Islam agama yang para wali kornon ya. Panjalukan yang kejaksan bener. Supaya siput kabeh pengikut-pengikut aliran agama kesayangan supaya menganut mari ajaran agama Islam konon. Namun sampean ikhlas ridho yang sampean masih betah ning agama sampean ya mangga kita beli maksa karena Islam duduk agama paksaan. Islam nganggo konsep lakum dinukum baliyadin la ikro afidin agama sira anggo sira kita nganggo kita sing penting antar umat beragama aja musuh-musuhan saling hormati kejaksaan ya. Oh kena ya sing terakhir ucapannya sayang siput terlokakan gelem sayang siput menganut maring ajaran agama Islam kelawan siji syarat apa? Lamun wis sempal bau kiwilan tengene sayang siput silahkan pengikutnya sayang siput mlebu ning ajaran Islam bener setelah baca sedurung ya siput. Wong pesawahan teka mene kelawan ngelibatakan kiageng bungkus yang penting limas alakin kita weruh pasti bakal gawe geger ning Cirebon ning semono aja derek ngerasa jumawa lamun sira dalang topeng kaya ngapa jogetane yen sira wong dagang kita sing tukune yen pengen arep ngukur kadiwas pinangeran bebarengan kita metus jabane kepatian ukur kadiwasan sapa sing bakal pinuju kejaksan ya? Aja kakin mancare kesriya antara kejaksan kawan siput antara kesayangan kawan elokan pinangeran mangga kakang sedang kukupe sekopi ada putih lepas pesawahan sampai ramatkan Cirebon Rai pikir kakang mulai semuanya sampai aja meneng kelawan meneng Rai Tuhan jangan lalu pindah ini ayo pagi Rai sampai aja ngangguk ke ngelan ya ayo
kebahagiaan. Hingga sampai di sinilah untuk perjumpaan dari keluarga besar Panjaitan. Mengingat waktu menjelang sore, maka dari kami yang bertugas pada siang hari ini mengucapkan selamat sore, selamat berpisah, dan selamat berjumpa nanti malam bersama yang beda dan yang berkarisma, sang penguasa Raja Teknik Panca Indra.